sama aku. Iya. Kan aku nggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Nggak asik. Iya, nggak asik. Wes salim bapak wes sungkem wes. Nggak kok nggak dicium. Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Dalem anakku. Mik, Bu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Masuk. Di gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik Niken anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak simmer? Aku dari rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo kaya. Baunya badet toh rambutnya. Ini enggak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Itu itu ya. Ada ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya mau kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Mas. Gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Kamu kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne, Apa Bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londo niken tolong. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin.
Oh ning bapak sih. Aduh. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapak wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti ibu. Nangis nangis enggak apa-apa, haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ada salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis rupane lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi Gah. Ngapa aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu mau jadi apa? Aku anak. Sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong lur. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa le? Bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to le? Malam takbir pamite bapak malah Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut tahun baru malah karaokean bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok tangga. Tada. Mongko kowe mudar kowe. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to ki? Ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak opo? Ya to. Bener to? Opo? Bapak nyapa le bapak? Rasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene. Modar ki kok aku. Wes, op, wes. Mau aku. Jene kurang apa to, Mas?
Aku kurang apa? Weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku gak aku dadi bapak ora kaden. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone Kowe dadi anak. wah aku dadi anak Lah dadi anak iki mesti disayang. sangoni Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku tangkap Mas Sabar. dadi anak ayo Duduk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasuleh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. assalamualaikum Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo. Ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene rene. Kangen di. takbiran Ngendi? takbiran Bu Teko ngendi? takbiran Tepu teko ndi? takbiran Nekoni cangkeme ngomong ya nanyi. takbiran Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. malah buke ngono aku takbiran lho Bu Atas sono Pak, atas sono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. aku ke Kok ngono wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo. bapakku yo naga Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? aku lho takbiran Aku apa tenan tak Pak bedah? Takbiran apa mendem? takbiran Pak ya Allah Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? takbir Ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kena Pak, iki Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ampunen wedi nek telek tenan Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. aku takbiran kok Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. aku takbiran Aku geter ono. Wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? walah bangetan ta ya ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah Piye? mangko dindi gak bener bapak ra bener mak ra bener anak ra bener Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? gak wis Nyapa? ora sungkem-sungkem rata jarang aku
Lah nyapa? Gelem diterusne yo. Gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Biar iki namanya tidak profesional kerja. Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek kok. Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik. Ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Rangers. Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas iwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya apa kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk wae liya. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Jagat kebak sesambat awet budidayane manungsa kang nerak garising syariat
ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat nadyanto nglangkai kudrat watone kuat glawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srei ora ngudi ajining diri mung uja kareping ati lumuh ngaji sungkan aliti kakian melek gendong lali lumuh amal mentingke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek kurup kelakuane kaya wong wasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling-dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen keringan sapa selingkuh bakale kewirangan urip ana donya mung kari milih dalane dadi wong nekat apa wong nrimo ngujo ilat apa njaga aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama Semar bangun kayangan dadi lakon wiwitan sak rampunge lebaran aja mung bangun lair nganti batin lan jiwane ora kepikir goro-goro pedhut peteng ngalimputi praja Ngamarta kawula cilik dirampok bandane wong cilik dibegal nyawane ditindes nasibe ayo melayu aduh aku arep kok kapake mingkemo cangkemu kowe kuwi mung wong melarat becik padha manuta aku tak wenehi dhuwit tak cukupi butuhmu watone kowe gelem brontak marang negaramu yo berontak aning negaramu negara Ngamarta padha ngenekno unjuk rasa kang cekak cukupe Punta Dewa dikon leren anggone dadi ratu ana negara Ngamarta yen kowe wani berontak ana negaramu bakal tak mulyake uripmu ora sudi aku ya ora sudi senadyan aku wong melarat ning aku ora wani nerak pranatan
Prabu Puntadewa kae ratuku sing tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakean bebangal, kelakon mati dening aku. Aduh. Wah. Lah toblas. Aku patih Sengkuni ya Arya Suman, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing tak kon gawe rusuh ana negara Ngamarta gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya Sengkuni ora kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihing Pandhawa. Pandhawa dicara kasar ora kena. Tegese kudu nganggo cara alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya lawan para Pandhawa.
Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal aswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya kathah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah mosi ing kahanan amung mesem ningali glaring kawontenan tekating batin Sang Semar arsa ambangun kayangan kinarya dandan-dandan mental kang sarta moraling para bebrayan agung. Niate Sang Semar genya badhe hambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamerpeki sang pamong tanah Jawa. Sumareka den prayitna ya mas ujung jari ramane tale rendeng kalapa dene wicarane
Semareka den prayitna semurire eka ambale titiyani gandayani Prisonya purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima Sakti mbegek ugek sadulita hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nuwun inggih Kyai. Kula pun Indra ingkang abiyantara sowan dhateng jengandika Kyai Semar Badranaya. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene. Mokal yen kowe rene kabeh do ora ana perlu Indra lan Brahma. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya. Dadi kowe sing mrentah ana ing kene Bathara Guru lakar kados mekaten. Lah banjur mekaten. Sakmangke Kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si blegedaba. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para Hapsara miwah Hapsari. Kyai sareng dipun teliti kanthi permati Kahyangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra menapa dene Brahma diutus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar punika. Paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau. Punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit gempit dosa ngretnaning bawana Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya,
Ya pancen tak dodo kuwi kabeh mau kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kayangan Indra lan Brahma ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan kala wau? Menapa paduka Kyai meri kalian panguwasa tunggal kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru? Menawi paduka Kyai Semar meri kang sarta milik Rama Pukulun Bathara Guru purun masrahaken kayangan Suralaya sakmutuhipun dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Nanging Kyai, menawi paduka Kyai badhe mbangun kahyangan piyambak wonten Madyapada, maknanipun paduka Kyai Semar badhe ngembari panguwasanipun para dewa Kyai. Aja cetek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora pengen nglungguhi kahyangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lalajeng Kyai Semar badhe mbangun kahyangan menika dasaripun menapa, wawatonipun menapa? Indra lan Brahma kula wonten dawuh. Sing arep tak bangun kuwi dudu kahyangan tata lair utawa kahyangan sing magrong-magrong, ning kabeh mau mung pralampi tok utawa simbol. Sing tak karepke mbangun kahyangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa, nata rasa lan dandani morale para bebrayan agung. Merga apa? Merga Semaraning jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonge wong tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong kawulane, benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kok nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, aku wis ora mentala Brahma. Apa maneh kemajuane jaman, saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha umating pangeran. Kok gampang mendunguk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira hangrasa wani? Indra, Brahma, dadi niatku sing bakal bangun kahyangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Indra, Brahma, waduh, pranyata
luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluk ing pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat mbangun kahyangan iki bantunen ya Indra lan Brahma. Menapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar? Mangkene iki sajake aning Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu ngelingke marang manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya Dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe, nanging tetepa nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun kayangan. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai, kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit wa Kyai. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti kari Indra Brahma. Dewa Sugata marang soreng prang ngudani arom ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani Petruk wonten dawuh Bapak. Bagong dalem papa. Edeh papa. Kowe bocah loro tak timbali mergo ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak?
Kewajiban apa, Papa? Napa ken latihan garap lagu anyar? Siji aku loro sing demungi seneng nek mecahne notasi lagu anyar. Ora. Lah lajeng napa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budhal ana negara Ngamarta ya. Sowana pepundhenmu para Pandhawa. Matura kelawan bendaramu yen Semar arep nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada ya kanggo napa lho, Pak? Tak gawe syarat nggonku bakal bangun kahyangan, Petruk. Nggih nguntal renek reka-reka bangun kahyangan. Bagong aja crigis. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek aku wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki. Apa karepe bapakmu iki kok bakal duwe gegayuhan bakal bangun kahyangan. Mengko nek kowe wis kelakon boyong Kalimasada, kowe engko mesti ngerti karepe bapakmu. Bidal sakniki, Bapak. Iya, Petruk. Kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Garenge engko metu limbukan. Cah loro tok, Truk, cah loro tok. Cah loro tok. Awake dhewe tim. Semar kon gawe kaos kuwi. Gawe kaos apa, Gong? Berhubung tokoh utamane Petruk karo Bagong kon gawe kaos tulisane Pet Gong. Petruk Bagong. Iya. Saiki kan usume ngono kuwi. Iya. Lambemu ra. Wis aja kesuwen. Enggal budhalo lumarap ana praja Ngamarta sowan para satriya-satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit, Bapak. Lebda ing karya Petruk lan Bagong.
kang lagyoka taman bronto gegarane angritu jroning ati prasat nandang muyo rumatap jroning rasa limbang burung ing tekad aluwo nandrung brengong wijaya nang desang dahono Abimanyu Sakura rupa ora sedeng nalendra jaksa alalaku kalmang lalya ingkang ambira marang Gisesiung hametu Prabowo latala bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra adikku Yayi Dahono Sari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ya ora turu ragamu saya kuru janjane sing kok penggalih iki apa mara gage matura kelawan kakangmu aku Prabu Gorodahana kakang Gorodahana piye Dahana Sari ing palungguhan iki adimu lagi nandang kunjana apa kakang kunjana apa iya kakang kunjana kuwi tegese edan apa iki tegese lara lire lara kedanan utawa nandang kasmaran pancen bener kakang pancen bener lah dalah lah banjur bocah lanang endi sing kuwawa njirep rasamu nduk wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan aku impenan wong lanang sing baguse ora jamak dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja ya mung wong lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning pikirku kakang nanging kok emane kabeh mau ana sajroning pangimpen emane kabeh mau ngimpi umpama ketemu langsung lho yo wis tak ambungi kosik to kosik kowe iki dadi bocah wedok mbok aja ngetek kae wong durung ketemu karo sing kok karepke kok wis nyosor ae
Dadi wong wedok ki mbok sing ngajeni karo awake dhewe. Banjur wong lanang sing kok karepke kuwi mau saka ngendi lan jenenge sapa? Slendra sing dadi rasaku, Mbah Tarkun. Kakang. Yen manut pangimpenku, priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati jenenge Raden Abimanyu, Kakang. Piye? Abimanyu edan. Abimanyu. Uta Pandhawa tata gati wisaya. Uta Pandhawa tata gati wisaya. Ngendriyaksa sara maruta. Pawana Bana Margana. Samirana lan marahayang Pontobayu wisikan pagulingan 5 bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane. Ana apa, Kakang? Oh, Daonasari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu mono trah negara Mandura krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing Praja Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghagni kene iki biyen kalebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin kelawan Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene Sembada pisah saka negara Mandura lan mardika madeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kalebu trah wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kang wis mardika dhewe iki mengko bakal dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu. Daonasari. Duh sopyaning sun Gusti, margiya lara asmara. Orang-orang ngubung mangaran. Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna mono uruping jiwa luhur.
yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi dalan rukune ing antarane Praja Mandura lan Paranghagni Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah negara Mandura lan negara Mandura kuwi dhewe. Yen kowe rabi karo Abimanyu sisip sembire luput katuranggane pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen Siadi Daonosari bakal sambung tresno kelawan Abimanyu. Ya Kakang iya. Yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Daonosari yen wis kadung tresno wani nekate. Kapalang ana mlumpat karante medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu Kakang. Woi, latala, Daonosari. Pokok belung rene. Mayun Sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangin pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi Iwang Titi Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku abdiku sing tak tresnani Togo kula wonten dawuh sinuwun Prabu Guru Dahana nimbali keng abdipun Togok Teja Mantri lan kowe mbelung siap juragan marmane kowe sak kloro nadoh ndak awe cerak saya tak raketake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang Togok lan mbelung prakawis menapa lho sinuwun kok sajak wigati kang abdipun Togok Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Guru Dahana mangkene Gok ing palungguhan iki aku tinangisan karo adhiku wedok ya kuwi si Dahanasari
Mergo dina sak mengko adhiku Dahanasari lagi ke taman Kunjana Papa. Kunjana Papa. Iya, Gok. Kunjana Kedan Papa ki lara, tegese lara kedanan. Oh, sedang jatuh cinta. Ya. Bener lho, bener. Lah priya pundi sinuwun ingkang dados gantilaning manah Ndara Ayu Dahanasari? Bocah sing dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Satriya saka Plangkawati kang aran Raden Abimanyu. Nanging adhiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau, Gok. Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa pangimpen. Nuwun sewu kesinuwun. Pranyata pangimpen Keng Rayindara Dahanasari niku mboten salah. Satriya Plangkawati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja menika jagat mboten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Mangkono, Gok. Inggih. Nanging nyuwun sewu, menapa dipun keparengaken kula matur? Piye, Gok? Cecak nguntal cagak, cebol gayuh lintang. Tegese tangeh kelakone. Sababe apa, Gok? Jodho tali mangsa menika sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine. Asring sanget nampi kanugrahan saking para Jawata. Lan malihipun Raden Abimanyu niku sipating satriya ingkang bagus pasuryanipun, ora beda wadoh kaya bapake. Lah sakniki kosok baline. Kang Rayi Dahanasari menika sipating raseksi buta wedok. Niki mengke Ndara Dahanasari yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya gendhewa, tetep bakal ngerabekke Kang Rayi Ndara Abimanyu kalian Ndara Dahanasari, tegese nerak kodrating dewa saged kena siku denda lho Sang Prabu. Aku nggumun ki Kang Togok. Nggumun piye? Adat saben yen wong lagi kasmaran sing ngoyak-oyaki sing lanang. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira wis gatel njaluk dikukur tenan ya, Kang? Kira-kira apa ya ngono ya, Lho. Cara wong tuwa mbiyen ki nek ngarani wis brahi. Ayo kabeh ki ning ana titikane, ana tanda-tandane. Yen wong wedok kae wis ngancik dewasa kok wis brahi, kuwi tanda-tandane utawa titikane. Kuwi nek turu ki irunge rada mruntus semu keringetan ngono kae. Kuwi tandane wong wedok nek wis dewasa, wong wedok nek wis brahi karo cah lanang. Kuwi nek wedok, lah yen lanang, nek lanang ki malah gampang. Bocah lanang kok kirane wis dewasa, bocah lanang kok wis brahi karo wong wedok, kuwi titikane aduse rada suwe, Kang. Rada suwe. Terus bar adus ngono jajal tilik ana. Sabune sing tengah bolong ora. Wak sampluk bosok. Ngono dadak ngentekne sabun. Katimbang jajan ngentekne dhuwit. Wis cukup. Wong loro aja padha kakehan gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe aku ya ora sarujuk yen adhiku bakal kajatu krama kelawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu menutrah saka negara Mandura, kamangka negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bali negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane si Dahanasari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Dirapna wadyabala saka negara Paranghagni.
saperlu ngupadi tulungane adikku Daonasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Kereken gendera Barbang bareng-bareng anggonmu tumandang nok nonton nggih amit madal pasilan sinuwun budal tira iki.